Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam santun, salam rahayu, sahabat semuanya. Masih bersama channel Dalang Kemuan Mentir. Bukan untuk sahabatku semuanya, selalu dalam kebaikan, kesuksesan, dan selalu dalam lindungan Tuhan Yang Maha Kuasa. Ini Mbah Temon baru ngeplong di Waduk Gundang Rejo Ngargoyoso Karanganyar. Nih, karo nyeneng-nyeneng nih putu karo ponakan. Ini waduk ya. Ini tempat rekreasi di Gundang Rejo Karanganyar. Yuk kita ikuti suasana, lihat-lihat suasana keindahan alam di pegunungan di Gundang Rejo, Waduk Gundang Rejo, Ngargoyoso, Karanganyar. Matur nuwun. Asal kata mas. Iya. Suasana pegunungan yang sangat indah. Kami ayam tentrem jenjem. Jane enak tenan suasana di sini. Di waduk Gundang Rejo Ngargoyoso Karanganyar ini. Suasana seperti ini. Ini karo ngodong-ngodongnya dalam teman-teman ini. Karena dulan yang main lek Suradi sing aslinya saka daerah ini. Ini suasana ini waduk tempat rekreasi. Sabar semuanya, ini suasana seakan-akan hujan lur. Bas, punten iki arep hujan iki. Gremis-gremis ngene dadi ya nek kontene kurang pas, kurang enak ati ya sing gedhe pangapurane. Sing penting wis tak dudukne teko waduk Gundang Rejo Karanganyar. Ya ini lagi panen-panen durian ini. Wah, bapak karo bu tumbas durian karena sangat nih. Nggih. Nggih, matur nuwun. Nggih, kono mimik kono sik. Yo kono. Ini suasana seperti ini ya. Di Waduk Gundang Rejo Ngargoyoso Karanganyar. Di banyak teman-teman sedulur-sedulur sing padha mancing. Golek iwak ning waduk mancing hiburan. Ini suasana di Waduk Gundang Rejo Ngargoyoso Karanganyar. Suasana sejuk, alam pegunungan.
pegunungan, rasa nikmat, indah dan nyantai. Namun ini hutan lur, ya maaf. Ya iki gandeng hutan ya mangan golek segohe nang warung tedonan. Dan nikmatenan lur karo nonton-nonton kahanan waduk Gundang Rejo Ngargoyoso Karanganyar. Tentram. Pokoke kene-kene nggo refreshing, kene hiburan. Karo Surade, karo Manda, anake Surade karo putuku. Putune Mbah Kasim. Ah, putuku galih ya jan. Senenge ra ukur-ukur jak dolan-dolan. Wah, jan nikmat ulah lur. Wah. Aku kare petuk bakwane jan koyo petuk. Wah, vitamin tenan. Lur, iki anane kae koyo ngono kae segurone mulak-mulak. Waduh, Gundang Rejo Karanganyar. Moga semuanya dalam kebaikan, kesuksesan dulur sedaya nggih. Iki mbah temen ngeplok wonten ing waduk Gundang Rejo Ngargoyoso Karanganyar. Moga kena hiburan, nggo nambah wawasan, moga konten iki bermanfaat kanggo dulur kabeh nggih. Ya. Aja lali, ya dibantulah, tulung dibantu like, comment, subscribe channel e Dialang Temon Mentere Sragen. Itu iki karo gojek karo oleh Surati. Utuku gak kali, udah tidur karo kali Manda, duh surat ya nengkreng, udah liko nengkreng topi, karo utut lebih ada pipo, kelingan kampung kelahiran ini, duh. Ya seger tenan lur, kena hiburan, hawane adem ayem, tentrem jenjem, neng kini kini rasa nih jangan jangan nih wakai tenan lur, sih tulan rene gini, nih kadang mungkin gerembes, udah nih rotok lupa ya, teman yang nyiap sih mangan sih, jadi mangan itu sebelah lah agar sego kucing itu naik naik bula sambilin jaluk tambah lor wah mbah temen ke piye wong iki bayare podo sambil jaluk tambah Surate kon mangan muh jare wis wareg gagasane mangan gone dulure arek mampir dulure ya gagasane lho dasare usum duren lur ning ngene lur niki suasana wonten ing kawasan Waduk Gundang Rejo Ngargoyoso Karanganyar. Waduh kendai-kendai gue hiburan lur. Waduh do iso seneng tenan ngene iki. Walah sing wong mancing wong ngendi-ngendi ya do teko kene lur. Waduh lek mangan aku nyengko wae rek. Lone. Mergo yo enak tenan lho bakwane wae ulah siko neh kok. Jane enak tenan. Buku tadi hiburan nggih dulur sedaya nggih. Nyun bantuane pun like, comment, subscribe pun datang channel Dalang Temon Mentera Sragen. Mengenai saat kapan-kapan saya ke vlog malah delok-delok kahanan kawasan wisata duh surat karo ngopi ceruput ger dan surat bahagia rasane ketemu kampung halaman nah aku yo sempenting kontenku warak kok ada sego-sego kucing. Terima kasih untuk semuanya, jangan lupa bantu like, comment, subscribe ya dulur sedaya nggih, matur nuwun.
Ya sutengnya aja kok gambar-gambar tak ngikut ya. Gue omongannya kan ganti nang omah. Sebab pandangannya apa? Iya iya. Oh, muter kene iki. Balik Rono. Balik. Hei. Terus nyisor-nyisor. Emang kolam renang kok derek mau apa? Emang kolam renang iki ya. Berarti lagi nih. Cacah mana di? Heh? Cacah mana di? Cacah kok. Oke. Tanggul waduk. Sor kono sini tanggul. Halo kae, halo omahku kae. Halo ana montore kae. Karo sutun-sutun. Halo kono kae omahku mun montor. Lanang kan kita gambare iku kenangan nek ngene Pak Temon barang ketokno. Lah nek waduk iki. Ya deleng waduk. Gundangrejo. Gundangrejo. Daerah Pradlek. Lho, cai. Ya bocah-bocah kae. Wis lah kalu wis grene kae wakah. Adalah. Ah, iki. Sian tenan montor Mbah Mon teko waduk gundang elok ya. Eh, kalau itu tuh. Nah, iki mesti tuku wong. Iki depen kan Tegalan. Lah kuwi ngisor kuwi kolam renang iki, Kang. Tilik ono, lho. Piye to iki? Ora kok, Bro. Tempo main ora. Gak. Ya ora, waduk galo pintune nek ono aduh. Lah iki anune kene lho. Hah. Waduk. Lho, ana goreng kringkri ane adoh men kayaan kuwi lho. Ben. Sorke kulam ren. Apa ya? Nek padha nonton apa to? Gambar kok satu lho. Heh. Heh. Jalan teman Jos. Jalan teman Jos. Wah, ayo Janoko. Heh. Janoko. Waduh. Heh. Halo, ngisor kolam renang. Noh. Aku enggak mau. Ini nyantai kalau enggak. Kita kebak-kebak ya. Itu lah dimsat, marah dimsat terus aja, Pak.
Ini mau mancing ya, luntut nyobok-nyobok. Ini perkara mana diganti rumah, ini kan padang-padangan. Oh. Eh. Orang lah. Ini batas kok. Gak boleh. Jalan ini lunyi rung dicor. Rung dicor. Dicor gampang banget. Mohon mangan kacang, kacang atum, kacang godong. Itu akuannya cangkeng dok, itu soalnya dok akuannya. Mau alon-alon. Ya cuma dulu dah. Bere guling dhewe. Iku tek rono arek iki bocah iki.